sampean kudu ngerti. Dadi dunya iku pokoke maca subhanallah, maha suci pangeran. Kita ndak pernah tahu. Wis ora tau rob. Sing dikersano Allah piye wis kita ndak pernah tahu. Wis pokoke urip iku wis maca la ilaha illallah subhanallah bihamdi. Lewat kalimat ini sak dunya direskeni Allah. Kita wis ora manane maha suci apa iku piye ya ora tau. Pokoke roe iku pokoke apa iku lakon ning dunya iku. Mungkin gak ada contoh kata gitu. Betapa manusia itu dipermalukan Allah. Lalu wong sementing soleh. Lah carane soleh itu piye? Wis pokoke ngerti nak dunya wae pangeran. Wis utangi akeh lah. Penting soleh. Aja geman ki ngutangi wong ra wali neraka to. Kowe nak wali kene kudu utang akeh ra apa-apa. Engko disaur pangeran. Kowe teng hati sofai ono wong soleh utangi akeh. Mati ya mati tenan iku ya mati ra urip. Ditakeh mek sing ora saleh. Ning arepe pangeran. Iku kanjeng Nabi guyu. Tak guyu, guyu ngakak atsak guyu nganti ngakak nganti hatta badat nawaji dulu. Nganti untune bam kelihatan saking bandre guyu Nabi. Umar bingung, Mbak. Ya Rasulullah mal ladzi adhakaka. Sing guyono jenengan iki opo? Ngene, Mbak. Ana wong mukmin jasa benaya dari Rahman. Wong loro padha bersungkem ngarepe pangeran. Gusti tiyang niki utange kathah mek kula, ora iso nyaut. Mana? Mulai kena diutang, kena usah sahur, penting soleh tuh. Nara soleh kan sahur wae, paham? Nara soleh apa? Sahur. Ya wis, aku ora iso nyaur, ya wis. Mangono keapiane pek. Keapiane rugen dikekno. Entek. Utange akeh. Makai bangen. Ke uang nek kadung kebulet utang kan nyaure utang nggih nganggo utang, ambek dinaikno sithik-sithik. Gusti mun telas keapiane. Ya wis. Salam tiba no dene. Jadi kan ngoten aturan pengadilan Tuhan nak keapiane entek. Salahe mazlum, salahe sing diutangi ra bayar mung dikekno rugi. Kanjeng Nabi mulai nangis. Fafadot aina Rasulillah. Ini teng riwayat teng hadis. Fafadot aina Nabi mulai nangis. Bareng-bareng nangis Nabi mulai senyum, mulai santai, mulai rileks. Tapi sing diutangi kekasih pangeran gara-gara sawuri-wuriwe ngurusi agama kuna-kuna ngurusi agama. Sokae apik lah. Sese pangeran gak mentok lho. Sing tukang utangi daen cara bahasa Arab napa? Daen sokae bahasa Arab nak sing utangi daen sing diutang mati. Ora usah apa lho ben. Maksude dekne slakon ora usah. Ngapalo carane nyaur ora mikir bahasa Arab. Kulo genate nang ana tamu elek tenan. Napa kok carane sing utangi jenenge dae, sing diutangi jenenge mati. Napa Gus? Kowe mikir carane nyaur kok bahasa kok. Wong diutang kuwi temen mikir carane nyaur kok bahasa kok bahasa. Oh, ngelek kok. Lah yang diutang mesti nek mikir carane nyaur to, kok malah takok bahasa Arabe. Dae nabe apa? Mati. Oh, cah elek. Mboten usah takok bahasa Arab, jadi mesti mikir carane apa? Nyaur malah takok bahasa Arab. Akhire pangeran niku gaen, tapi kudu dibacakno ben jelas. Gaen iki. Lah nyontokno Mustofa ngutangi rugen ya padha larat, kan bingung. Akhire gaen do mongi ngene, didhawuhi pangeran ngene. Ya fulan, ungdur ilaha guna. Kaya delok iku apa? Ditutono swarga. Bareng ditutono swarga sing mewahno saking mewahnya surga itu orang itu bilang li ayyi nabiyyin hadza aw li ayyi siddiqin hadza aw li ayyi shahidin hadza. Wah, Gusti, ini kak makome nabi, kelas nabi yang masuk premium ini mesti kelas apa? Nabi. Paling enggak asiddiq lah, orang yang asiddiq lah, orang yang papan atas lah. Jadi pangeran dewi pangeran enggak lah lah. Liman atas sama. Enggak anggere sing kelar tuku ya tak kekno. Wa ma yamliku. Sinten sing kuat tuku swarga niku? Jadi pangeran anta tamliku kamu bisa. Jadi kamu bisa anta tamliku kamu. Kalau aja apal hadis anta tamliku kamu bisa. Napa Gusti regane? Rohin bebas no. Rohin bebas. Mbok Gusti utang lunas. Lha wonten hadis kok lho, lu hadis. Mulane sing utang-utang lunas segera soleh nang sahur. Nah sing soleh tidak usah sahur. Tapi kudu yakin sobat kejadiannya ngono. Nak ra yakin kudu apa? Sahur. Ayo.
Akhirnya terus jawab pangeran, khut biyadi akhika ilal jannah. Wis ke loro-lorone mlebu swarga. Sakdine Nabi guyu hatta badat nawajib. Lan wong nak ra saleh ora usah diutang. Paham ge. Wah, saleh-saleh wis tok. Mulan la kuwe nak diutangi wong saleh, nak ajen saleh tenan. Dongakno ora iso nyaur. Nganti iso nyaur bar kowe gak duwe. Mulane sekali sing utang kowe wong saleh meyakinkan aduh kok ya apa. Muga-muga gak kelar. Nganti iso nyaur bahaya. Bahaya banget. Karena ndak ada kejadian ini nanti. Ayo milih iki. Milih sing utangi apa sing diutangi? Milih sing utangi syarat kudu sugih, Mustafa ya ora sugih. Milih sing diutangi syaratte alim saleh kuwi ora ngono ae milih iki. Lah ngutangi wong ora jelas sing diutangi ora jelas iku ora ono kejadian. Dadi Gus betapa Allah ku semua yang ning gone wong saleh sampai teng akhirat wae iki dihormati. Duit inna waliya Allahul ladzi nazzala kitab wa huwa yatawallas. Nomor loro iku kowe tak warai, sampe nak mlebu neraka. Iku dudu sikap sing mangkelno, paham kene. Dadi kowe nak ning neraka kudu bengok-bengok, aja dingin-dingin nang. Mergo syaraté wong saleh pas-pasan sing mlebu neraka. Iku ngenteni Allah tersinggung. Nek Allah ora tersinggung gak dilebok-lebokno. Tak warai. Ono kitabe, nek aku ngaji sak iki tak warai. Dadi jengben. Jengben nek ning akhir. Iku wong Islam fasik-fasik yo mlebu neraka. Paham kan ya? Wong Islam-Islam sing fasik yo. Bareng mlebu neraka jejer wong kafir. Yo kafir peri yo kafir tenan. Jejer wong kafir ku yo komentar. Mayuhni angka iman. Ternyata kowe jarene mukmin bus warga yo jebule padha wae mlebu. Unak nganti wong kafir gak muni ngono iku Allah ngembarno kowe nek to. Buar wong kafir muni ngono Allah tersinggung lah ora iso wong mukmin padha mek wong kafir. Lah waizatil maqus. Lah waizati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamangkat lebeti. Sinten sing apal tiba ngoten iki. Wa'izzati wa jalali la ja'altu man akhlasa li bisyahadati kamangkat lebeti. Adkhiluhumul jannata bi rahmati. Warung Allah pireng nak wong kafir ngomentari iman mek kafir ternyata padha nyatane kaya mlebu neraka mek aku apa ora iso padha. Wong sing ikhlasno aku maca syahadat ikhlas gak musyrik tetep swarga. Adkhiluhumul jannah ya malaikatku iku mlebokno swarga ngenyek wong mukmin kok padha mek wong kafir. Cara jawane ngoten kok ngenyek. Lah kuwatir ku wong kafir pikire rukin meneng ae. Meneng ae gak nyinggung gak apa. Wah iku bahaya. Makanya kowe kudu mangkel login sampai wong kafir iki komentar maksudku. Nah kasi ora komentar. Suwe yo suwe. Lha iku mutafakale, riwayat iku mutafakale. Mergo ana ayat rubama yawat dzalina kafaru laukan muslimin. Dadi sampeyan ngono saat di mana wong kafir iku seneng umpama dadi Islam. Akhirnya bareng ruhene diangkat ning swarga wong kafir duh atuh oh fase kelah Islam. Itu disebut rubama yawat dzalina kafaru laukan. Paham ya? Jadi kowe kudu manas-manasi supaya wong kafir iku komandan. Terus ketiga wong alim. Nah, nek sing ora tau alim tak wari carane. Sok nek mlebu neraka, paham iki. Sampeyan wong alim ku nek mlebu neraka, perkarane jarene di ilmu ora iso nglakoni. Iku sampeyan niku ya turu kaki mari roha, muter-muter ning neraka. Ku dadi tontonan. Luar dadi tontonan sampai ning riwayat itu tanggal iku aktabu. Nanti susah brodol-brodol. Semoga wong alim wae entuk salam tempel wong macam-macam. Wong kultus lo salam template wayoan yo gampang soe gampang kabeh. Tapi utek wis utek materi iku neraka nang ngene. Mane sange kangean mangan dhuwit ora jelas iku ora jelas penggunaane iku kan dadi ususe brodol-brodol. Terus dadi tonton ahli neraka takoki. Bukankah Anda yang menyampaikan ilmu wong alim mubalig sing nyampeno ilmu kiai ya, tapi aku ora iso nglakoni. Akhire nasibku ngene. Terus dinyak wong alim.
bareng boleh dinyek, Allah yang tersinggung. Tidak bisa. Orang itu tetap tidak sama dengan kalian. Saya tidak pernah meletakkan ilmu pada hambaku kecuali saya niat mau saya angkat ke surga. Jadi angkat ke surga. Tapi yang ngenteni dinyek, oh, paham? Itulah balik yang ngenteni dinyek. Paham? Ngenteni apa? Jadi ini penting. Nah, itu Allah itu kita juga. Bolak-balik sing saged itu kita namung maca subhanallah. Maksudnya ngeten. Kadang kita disakeni wong ngenteni dinyak jajal misale koyo Ruben. Sak desa kon ngenyek separo. Engko terus sing kepengin nyodato Ruben separo. Tapi nak sak desa meneng kabeh terus yo dingin kabeh. Akhirnya ya ketemu ya mau takok ning dinten ngono to. Jajal lah wis. Ruben usir kok disane. Engko terus ana sing sak ya mau ngomong kowe. Memang sebagian rahmat itu bergantung ngenteni dinyak. Ngono maksud paham. Iki kuwi sunai pangeran ngono. Ya jajal lah enak arep njur. Wis ngono. Mulane wong nak dibojo judes kene ya. Iku kudune wali. Kok apa pirsa ganjaran sedekah ora kuat, kaji ora kuat, zakat ora kuat. Satu-satunya kemungkinan dekne numpuk ganjaran ya dipisoi bojo iki. Diamu ibu jo, diamu itu anggo akhirnya mazlum. Gara-gara mazlum, gajarannya akeh. Poinnya akeh. Lah wong suwong kiri orang no wong nyek. Untuk poin kopo. Paham ya? Mulai nanti dinya, gue kudu matur nuwun, gue kudu memperbanyak no poin. Mulai neng ukur dulu dari ono cerita. Jadi neng wali marat, pegawai yang golek kayu neng alas. Anggir kancane dolan padha wali ne padha wali abdal iki bojomu teng alas larut dawa bojo kula teng hutan muga-muga ora bali biji pangan macan saking eleke sing wedok lha iku kancane pas sampe mulai ketemu ning dalan iku kayune diangkut macan saking keramate wali mau suarane lho lali jamar sing judes mbok mati mbok dibegat ra roh. Nah, biasanya mati angel wong judes menawa itu awet biasanya gitu. Suatu saat itu wali ini Abdul itu dolan meneh. Ya dolan pas ning hutan meneh sing lanang iki. Garwane jenengan Temputi, oh nembe tindak teng alas, dia jenengan dongakno selamat. Entosi nek menawi mengke sekedhap male rawuh, wis opah. Akhlake ku wis hasanatul khuluq ora sing sayyatul khuluq. Mulai ku runtusan kabeh mikul kayu. Dipikul dhewe. Dirakoni aku dhisik ku krawatem ngono digo macan kok saiki mbok pikul. Jaman bojoku judes iku apa maringi keramat be aku. Jek bojoku apik keramat iku ilang. Paham ya? Mulane wali-wali keramat iku wis bojone mesti judes. Iku kudu roh lho. Mun tak dimile aku judes apa keramat? Judes apa salihah? Mulane kalau dibojo ora ngamuk aku yo susah. Susah kuwi nak ngurangi keramat. Iya semua orang pangeran gawe. Jadi kan kita itu lucu. Masa ngaji kulo temu mriki kabeh wong lucu. Lucu neng ini. Kita kan yo iman termasuk ganjaran itu ya sedekah, haji, zakat. Termasuk ganjaran nyabari barang sing ngecewakno. Illal ladzina amanu wa amilus sholihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Tapi pas kesabaran tuh saatnya datang bojo ngamuk, anak manja protes, kanca salah paham. Pas momen ini datang kita kecewa. Terus kowe entuk ngamal lu liwat apa? Mane mulai jeng ngaji kulon wis pokoke kok nak bojo ngamuk sanggep aset. Napa? Aset. Napa? Aset bangsa dan negara ini. Bagus. Lek nak sedina ngamuk pitu antuk ganjaran ping pitu. Pitu ping 10 70. Karena tak wulan. Lah nak setahun. Kira habis berapa tahun? Bila? Sebentar. Wah, itu sentak keramat ya. Paham gitu terus. Masalah subhanallah itu termasuk artinya. Jadi maha suci Allah itu macam-macam. Lah yang keempat ini sengelek. Ini kira ngono tenan. Sing keempat itu sengelek. Subhanallah beralih jadi kalimat ta'ajjub. Ta'ajjub itu transportasi kalimat sing wis keluar sangka maknane maha suci Allah. Iku ironisa subhanallah yang keempat ini yang sering terjadi. Lan kula niku mari wiridan jenengan tapi tak warai cara berpikir ulama. Kados dewe bapak wae. Begini, Ma'ruf Al-Qarshi, Abu Yazid Al-Bustami, semua guru-guru mursyid itu pernah ngalami dengan muridnya. Jadi begini misalnya, Mas Subhanallah artinya kan Maha Suci, Allah yakin, gitu. Yakin, ya.
Suatu saat ada seorang mursyid. Kalau enggak salah itu Abu Yazid At-Tustami, pokoknya orang mursyid-mursyid dulu. Beliau itu keramat usul. Ya keramat betul. Keramat usul. Muridnya beliau yang paling pinter ilmune. Ibu tirakate nglangkai Abu Yazid, nglangkai gurunya. Dia misalnya poso lebih banyak, sholat sunat dia lebih banyak. Tapi dia ada usul-usul. Akhirnya dia tanya kepada gurunya. Ya Abu Yazid, kenapa saya sudah begini kok tidak usul-usul? Sementara ibadah saya sudah melangkai Anda. Jadi Abu Yazid, tapi usul itu gampang. Karung ning guri, gurunya itu punya corok ini kedelil. Kedeliku itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah. Kedeliku ning guri itu dolen ning pasar, sunggi ning sirah. Di kedelil saya itu kamu bawa ke pasar, angkat, dibawa, apa? Diangkut ning apa? Kepala. Terus muridnya muni, subhanallah. Udah kok Abu Yazid. Fawawah, kazabta, matabahtawah, walakin sabbahta nafsah. Udah kok Abu Yazid. Yo iki sing mari kira usul. Aku yakin kira maca tasbih ning Allah. Tapi mensucikan diri Anda, antak ala hadal fi'lah. Kamu merasa diri Anda suci, gak pantas ngelakoni ngangkat. Terus kowe muni, subhanallah. Salih Ruhin dituduh. Seneng rondo nginceng terus bareng dekne gak terima subhanallah aku mbok tuduh ngono dia kan mensucikan dirinya sebetulnya bahwa dia tidak pantas tertuduh sebagai penginceng rondo kan mulane atok muni jancuk kuwi apik ngono pangge yo tak dicurigai wong atok muni apa jancuk timbang muni subhanallah tapi paham ya, jadi kapan-kapan nak disuruh gewang ya, Pak? Abu Yazid itu kok. Fawawah, ma sabbahta Allah, walakin sabbahta nafsa. Demi Allah, kue orang mau cetas bening awakmu dewi, tapi orang mau cetas bening Allah, tapi nas beno awakmu dewi. Mungkin rata-rata wong alim sing alim alamat tenan para pangeran biasa. Kula kerja iki biasa ra kedunan. Kula sak iki teng pasar biasa. Lungo teng parkiran, lungo nggon-nggon resor-resor biasa. Karena saya itu khawatir kalau saya pakai status saya aku ora pantes ning pasar, ora pantes diutang. Jangan-jangan saya mensucikan diri saya bukan mensucikan Allah. Mane kula misale krungu ana wong ra seneng kula, misale maupun buat nanti kalau kecewa. Itu tadi. Kalau Anda kecewa terus bilang subhanallah. Fawawah ma sabbahta wa walakin sabbahta nafsah. Saat Ruhin tak tuduh misalnya nginceng wong wedok. Terus dia gak terima kan bilang subhanallah. Lu nak Allah kan gak ngarah di dosa nginceng. Gak perlu kamu tasbihkan kan. Kamu begitu itu karena Anda gak terima digosipkan begitu. Jadi tasbih paling bahaya. Makanya ketika yang keempat ini tasbih sudah mentransportasi. Dinggu nasbih no awa'e. Dewi-dewi. Lalu urip wis di masjid kayak biasa gini. Kulo itu masalah, di utang, di masalah, di ya saya punya dosa punya. Tambah no tasbih, gue di urusan ini pangeran. Yang penting kita itu mau jual tasbih, yakin subhanallah wa bihamdi. Sebab iki kalimat sing dadek no perhitungane pangeran, ono langit bumi tiga. Paham ya? La ilaha illallah. Caranya ngeten sampean tak wari carane mikir ulama. Mun niku kok ana tenan sampean wis dadi ahli jannah nggih amin wis pokoke. Ya. Kira-kira cara kowe ngundang arsitektur, gawe neraka iku angel to, wis jawab e. Angel kan. Gawe sistem api sing abadi kan yo angel, jerune. Nganggo bego apa kowe? Wong dilebokno neraka, dadi mulai wong dilebokno iku ceboke tok ngisor ngenteni 70 taun. Wah iku golek kontraktor iki sing sanggup nggih kedalaman. Dadi wing-winge iku piro? Ayo sanggup para arsitektur sak donya. Kon gawe desain bangunan sing kedalamane tok paku bumi mau piro? Piro? Paling berang puluh meter ge. Rong puluh meter kan? Iku gak ada neraka kedalamane. Aja nyontokno kowe nek sakake. Iku mulai wong diceblokno tok ing ngisor yo ngenteni piro? Jeru ta gak iku. Wes. Lah swarga iku digawe mewah lah. Lah kuwi jajarane wayu-wayu. Nah, wes yakin ya. Nak swarga bentuke ngene iku neraka yakin iki. Nah. Ternyata ini digawe mau terima digawe ini sudah digawe sebagai musabab. Sebabe yaiku kalimat la ilaha illallah.
Wa bihadil kalimah khuliqatul jannatu wan nar. Karena kalimat la ilaha illallah neraka mbek swarga digawe yaiku Allah gawe ukuran sing lafat la ilaha illallah ikhlas didapok swarga, sing ora nglafat mblas atau menolak didapok neraka. Berarti neraka swarga digawe ya krana la ilaha illallah yaiku sing lafat no dilebokno swarga, sing menentang dilebokno. Lha artine betapa hebatnya kalimat ini. Neraka swarga sing koyo ngono dasate digawe mergo jagani kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Rumah sampe digawe angel-angel nggo apa ya monggo iku tok. Lah kok terus gawe bumi pangeran? Lho mergo sing nglafatno la ilaha iku menungso, menungso butuh mangan, butuh macam-macam digawe bumi. Digawe bumi akhire butuh tanduran, butuh mangan. Engko ben Allah duwe alasan gawe kesempatan awalam nu amirkum ma yatazakkaru fihi man tazakkar. Iku dikake kesempatan berpikir. Lah engko sing berpikire bener terus salam annahu la ilaha illallah dakolal jannah sing ora ana. Berarti akhire langit bumi digawe ya krana la ilaha illallah. Swarga neraka wis digawe. Terus ana kata-kata ta mriki wa biha yurzakul khalqu. Dan karena tasbih kalimat tadi rezekine makhluk dikekno ya mergo ngoten. Allah maringi rezeki nak cara versi Allah ben wong duwe waktu mikir. Jadi kaya aku dibaro bae ben mangan ning bumiku gak apa-apa, sementing eling aku urukin ben wong kafir ya ben tak kei kesempatan nganti mati. Rezeki iki cara Allah lah ya ben wong dikei kesempatan memilih jalan yang benar atau yang salah. Engko sing salah neraka sing bener. Artine semua ini ternyata kaitane donya mbek swarga neraka la ilaha illallah subhanallah wa bihamdih. Jadi kemana ini disebut wong wa fa innaha salatul khalqi wa biha yurzakul khalq. Lah kalimat spesial ini ngono kok kowe nak tahlilan turu iku piye dalane? Iku sing salah sing kesuwen apa sing turu, Pak? Lah ila ilmu sing asli sing diajar ulama ngeten iki ora usah jumlahe. Sing penting ngerti duduk perkarane wong apa dawuhe fa'lam. Fa'lam ngerti, ngerti iku ilmu. Ora penting napa jumlah. Karena kula jumlah-jumlahan wis jenengan iwake jenengan, jenengan wong nganggur. Moto piro wae yo oke. Tapi kan gak ono elmune. Paham ya, dadi saiki kowe ngerti ge. La ilaha illallah neraka digawe kanggo sapa? Sing menolak la ilaha. Swarga kanggo sing meyakini. Berarti swarga neraka sing ngono mewah yo digawe krana kalimat la ilaha. Lah iku sing disebut kalimatul haqqin aliha nahya wa alaiha namut wa alaiha nub'ats insyaallah taala napa minal amin. Jadi kalimat ini luar biasa. Lan kula suwun sing ngaji teng mriki rambet tahlil aja suwi-suwi. Aku terangno, senajan to sak kalimat rong kalimat to terang. Yen teng naruan nak tahlil suwi-suwi ra kiyaine kula saiki cepet. Dosungkan kula. Agar kiyaine sing sepuh wae tahlil suwi ora Gus, sedilulah sing penting wong ikhlas. Nah ikhlase ping telu ya ping telu aku. Benang bar nang wis penting napa? Tapi dari kiai itu yang ngono, wong-wong biasanya gue sedih loh ya rekwat, suwe ya rekwat. Atau suwi bergajarannya untuk suwi waktu. Ngono-ngono. Mau nyanam-nam ya kurang ajar. Ngger, tahlil dipin bahaya kisim guri sampai waduh rak suwi. Tapi akhir semua kemarin, tahlil dipin gue sebab wah cepet ini. Dan tahlil gue lagi cepet. Mula anak kiai sarbini, jadi kiai sing guys tambul pertama niku jenenge Ki Sarbini. Ya iki rada crita ora ana sanate nanti. Nek ora ana sanate ora ana kitab kula iki fair. Nak tenggene dunia pesantren apa dunia napa lah istilah niku ana jenenge tambul Quran ta gedene cuwili. Riyen durunge fotokopi nek sakniki sing didol-dol iku apa iku. Niku teng Kudus mung 20.000 niku. Teng Pasar Kliwon niku. Sing setambul apa? Cuwili niku. Mau iku kadang wong Solong Jakarta nak kula sak karung. Tambul nopo? Cuwili gawe koyo kuno iki nggo jimat kene. Mboten niku sing asli riyen sing gawe jenenge Sarbini. Ya Sarbini niku nggih generasi keempat nggih tiyang daerah kula. Nah, dia terkenal wali itu senane nggih tambul dere iki nggih mbok papat. Terkenal niku kula gadah tunggal, tapi saya pastikan itu pun hilang. Aku ora seneng perkara nek aku sapal sambel minyak wong. Mbok golek ya oleh wae nek ketemu. Nah itu dulu itu ya ini cerita lucu tapi masyhur cerita. Karena dia punya adat pesantren itu sering diundang tahlilan. Ada orang kaya ngundang beliau itu nyembelih sapi. Nyembelih sapi. Beliau karena ya wong alim sak enake dhewe, sak enake udele, sak enake. Walhasil teko
La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah pun nggih kula urusan kathah mulai. Maca pisan to. Sing gawe mangkel, perkara di sebelahno sapi mung lafal lalu pisan terus mulai. Walatim suwe-suwe gang seminggu itu dengar kalau Soibul Bait itu dremeng perkarane wis di sebelahno sapi macam-macam tahlile mok. Sedih. Sesi wali emosi juga tersinggung. Jadi udah wong e dere. Udah ketokno wit klopo jar mriki glugu. Ketok. Ketok sapi digawe timbangan kan. Jajan lho timbangan. Sing sapi urip dicancang. Sapi tenan sapi urip gudi dicancang. Mesti kan jompat to. Ya jompat kan mung sisi toke kosong. Geser bini teko disene wong akeh muni bisu langsung jumpat. Bisu langsung jumpat tapi nek mundur. Bis ku tok wis jumpat apa meneh nganti bar. Saking kramate geser. Akhire sesengo sugih mantun nggih pun nak wonten cekak mun cekak. Saking kramate. Wah, akhirnya yang berbau beliau itu terus dikul terus tok termasuk Istanbul. Ini sejarah yang ada yang daerah kula nu sing gambel pertama. Ana bae Khalil Bangkalan, bener wong alim aneh-aneh. Mulane kena ora ngalim ora usahane aneh. Wis biasa ae stan. Ana bae Khalil Bangkalan yang gurunya Basim Asari. Niku parah meneh. Karena dia orang alim ya punya pesantren. Mak kenalkin wong mati mayit lho kan. Ngono ya wong mati. Yai kula nyuwun yang nalkin jenengan gitu. Nah, nalkin malah lucu ora kok. Kayak mudin-mudin diwaca cita-cita terus man pertama bae merebut kan. Kula nek eling dalken eling guru SD sing sowan kula kurang ajar tenan. Kula nate sowani guru SD. Oh ya cerdas tangan. Gus kula badhe nangklep jenengan. Kula kemarin di sidang sama pegawai guru-guru SD. Karena saya ini dianggap orang yang membolehkan ujian nasional dibocorkan. Saya disalah-salahkan. Padahal saya punya argumen kuat. Ini ujian ini mungkar nakir dibocor lagi. Ya, iya. Ini ujian ini mungkar nakir udah dibocor lagi. Ya, iya. Terima ujian. Nasional. Jadi ini ben tingkat kelulusannya tinggi. Coro ini sudah lah bocorkan saja. Ya tentu gak dituruti sama guru-guru lain kan. Bare gak dituruti alasane lho ini gimana? Wong ujiane mungkar nangkir ujian donya akhirat wae dibocorkan para kiai kok trimo ujian ngene dibocor ora oleh. Ya tentu di rapat dia minoritas kan. Tuan aku. Cek Gus ketua sekolah ku kandhani lho. Ah oke, jan. Tapi mari cerdas, pikiran nune ku mari cerdas. Ya ora kena dinot tapi mari cerdas. Lah ya umpama ujian mau karena akhir dibocorkan mereka tersinggung kan para kiai jadi tangkap itu sama. Di sini biasa toh bocorno. Biasa toh? Kena tak kok imar robuka jawab Allah Rabbi. Bagaimana? Biasa kan dibocor. Aman semua toh? Lah itu Mbah Khalil tuh kalau nalkin tuh gini toh. Cio, aku Khalil ya, Cio Bangkalan. Pokoknya kayak takoi malaikat, pengiranam sopo, nabi mu sopo, jawab, ya mending ngetah ini Mbak Khalil. Jadi mana tak? Mirip. Enggak neng jana jahliyah yang ngomong. Ya Cio, aku urusan ku ada, oke, ibu mula. Pokoknya ngerti takoi malaikat, mending ngetah ini Mbak Khalil. Ya raro, terus iya malaikat itu. Mbak Khalil itu gurunya bahasa Masari. Ya ampun. Jadi tiang-tiang sing pengagum Mbak Khalil. Jangan-jangan Mbak Khalil kalau nak takoi mending ngenteni ketua nih kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mereka ora kan akhirnya malaikat ngadepi kanjeng Nabi. Mulane saiki masyhur Ki Bisri wae Gus Mus nak pidato orang. Pokoke nak ning swarga utawa ning mungkar nakir kok takoki ngenteni ketua rombongan. Ketua rombongane rong mati kok ben ngenteni malaikat. Kowe biasa ini kibis ini pokoknya tidak tahu kalau orang mengkar nakir jadi ngerti ini ketua apa? Rembungan salam mati sih, yang ini kita dine jadi kalau ngerti ini apa? Ketua rembungan pun ya, jadi sampai saya paham ya kenapa istilah la ilaha illallah dengan kalimat itu langit digawe, swarga neraka digawe, paham ya? Swarga neraka digawe ukurannya adalah yang menolak la ilaha illallah, swarga digawe ukurannya yang menerima la ilaha illallah.
Nah, tentu kan mereka terus diberi ruang berpikir. Nah, disinilah digawe dunia. Lut awalam nu'amirkum mayatadzakkaru fihi man tadzakkar. Kamu saya kasih umur, di mana di umur itu ada kemungkinan orang yang ingat menjadi ingat. Artinya nak senai leng di salano pengiran, mereka dikai ruang waktu untuk ingat. Disebut apa? Awalam nu'amirkum mayatadzakkaru fihi man pun kita terus kalau suwon ngaji niki kan Dzulhijjah gitu, apa wal fajri wa apa asyar terus nak menawi wonten sing beto tulisan wingi nggih diwaos. Enak kalau ya apal masuk kiyene ra apal. Mugi-mugi gitu. Pokoke kula sampai mungkin 7 bulan ke depan gitu. Pokoke sampai nak apal. Karena wiridan itu saya dapatkan dari Sayyid Abi Bakar Sato yang ngarangi Anas Tulibin itu. Sanad saya ini kitab Sarah Ikhya. Sarah Ikhya itu kalau sanad saya itu dekat sekali. Beliau itu kapundhut itu 1300. Dados sampun awal banget iki nembe wingi. Sekarang kan pinten 1436 iki. Beliau itu abad 13. Dados beliau itu punya murid namanya Ki Abdul Manan. Dados sarahnya Ikhya itu yang ngarang kiyainya orang Jawa. Ya bae yang Yaman. Zabit itu Budi. Yaman. Beliau punya murid namanya Ki Abdul Manan. Ki Abdul Manan punya anak namanya Ki Abdul. Kia Abdullah dia anak jenis Kia Mahfud Termas. Paham ya? Jadi Kia Mahfud Termas di murid alim jenis Kia Fakih Mas Kumambang. Gresik Mas Kumambang budi. Ya tapi ketemunya di Mekah semua. Kia Fakih di murid Bajuber. Bajuber punya murid putranya Kia Memun. Kulo ngaji kalian Bahmun. Jadi sanate itu dekat sekali. Misalnya Kulo, Bahmun, Kia Bajuber, Kia Fakih, Kia Mahfud. Paham ya? Kia Abdullah, Kia Abdul Manan, bersayid dinten. Itu kalau di dunia ini dihafalkan. Nah, Iana itu Tulibin malah dekat lagi dengan keluarga saya karena cucunya yang ngarang Iana itu dulu pernah hidup di daerah saya. Bahkan ibu saya itu punya kursi yang pernah dipakai Said Hamzah Sato. Karena dulu mbah saya itu pernah dikasih, akrab sekali dengan keluarga saya. Jadi Said Abi Bakar Sato itu punya kakak juga guru beliau namanya Said Umar Sato. Said Umar Sato itu gurunya Mbah Mat Sarang, mbahnya Mbah Lukman ini. Terus mbahnya Mbah Mun namanya Mbah Mat itu dulu ngaji sama Sayyid Umar Sato. Sayyid Umar Sato punya adik namanya Sayyid Abi Bakar Sato plus muridnya yang ngarang Iana itu. Jadi misalnya sanad saya malah dekat lagi karena ya dekat sih. Karena kalau dalam tradisi kita itu ngukur sanad. Pentingnya sanad itu tadi orang akan ngomong sesuai teorinya ulama. Kalau kamu udah ulama ngomongnya pasti gini. Jadi dunia digawe ono pakanan ganti pangan. Orang wedok ganti rabi. Jadi terus pikirannya orang-orang sekuler sekarang, masuk lafadz la ilaha illallah ramangan gak yolesu. Ya sudah begitu, ngomongnya kemana-mana, wiridan terus gak mangan yolesu, wiridan terus gak kerja yo kelaparan. Kan aneh, dan mereka merasa intelek, merasa alim, merasa pinter dengan ngomong seperti itu. Lha iku wong ning dalan gak ya iso ngomong nak wiridan tok ramangan tesu gak ya iso. Wedus wae ora nak wae mangan iku ya mangan ben ra lesu. Wong ngomongan ngono kok bangga, paham? Ya omongan ngono wae kok waktu itu ya roh, nak ramangan itu pesu, mengapa negara waya mangan? Mangan, yang mana omongan ini kok bangga, blok bangga yang ngomong khasnya wong alim itu, itu mau neraka digawe kaya ngono jerune, kanggo sing ngerang lafat no la ilah illallah, swarga digawe mewah ngono kanggo sing menerima la ilah, berarti swarga neraka digawe krono hadil kalimah lah karena hadil kalimah ini butuh jeda waktu untuk berpikir Allah gawe dunia, juga wirid disebut awalam nu'amirkum mayatadzakkaru fihi man lah anak kowe maca kitab ngene akhire kowe duwe mindset cara berpikir anda ikut ulama bener dhewe bapak mau hak kowe ku sinau paling gak kena sinau pikiranem ya kaya pikirane ulama mergo kowe maca kitab akhire pikiranku kaya Sayyid Zabiti mergo maca karangan beliau beliau niru Ihya karena beliau menyarai Ihya Ihya niru Imam Haromain Imam Haromain niru Qofal Shahir niru dhuwur-dhuwure akhire niru Ibnu Umar kan gurune Imam Syafi'i Imam Malik niru Imam Zuhri, dia gurune Imam Malik jenenge Imam Sinten Zuhri. Imam Zuhri di guru jenenge Imam Nafi' di guru jenenge Abdullah bin Umar, Abdullah bin Umar di guru karwan mangi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Lah nek kowe nganggo paham wong ramangan lesu iku wedhus ya ora. Tapi dia napa? Bedane ora iso omong. Tapi kan roh nyatane nek lesu ya mangan ya. Karena aku lesu mangan kok bangga ini ilmu kelas tinggi tingkat iku ngono ae. Nah, mulane pangeran nak ngenyek wong sing berpikir ngono iku ula ikakal an'ami balhum napa?
Aduh, teke wis kaya anam. Anam iku apa gen artine anam? Raja kaya jare roh. Pun ge jelas ya dadi kula waca wali hati sini tetes umpama la ilaha illallah ditimbang ambil langit bumi mesti menang la ilaha illallah perkara ini gampang langit bumi digawe krana la ilaha illallah kok saiki la ilaha illallah dimusono langit bumi mesti menang napa la ilaha illallah pun ge kula waca sing pitung bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi bil almizan wa muntahal ilm.